Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa safiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi rafli sadari wa yasirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang lainnya itu enggak suka ya. Nuhun kawula nuhun dumateng panjenenganipun para pepundhen. Para sesepuh. Para pinisepuh ingkang satuhu sampun kuna ing pamawas lebda ing ditutur kiblat ing panembah ingkang pantes simundi saha kinabekten dumateng panjenenganipun para alim kalah para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi minongko panuntuning kiblat ing panembah ingkang satuhu luhur ing budi dumateng panjenenganipun para pangembang pangembaking praja ingkang kinarya pandhong pandhonging para kawula dasih utaminipun dumateng panjenenganipun bapa lurah dalah sanayakanipun ingkang patut tinulang tinulodo sinudarsono mewah pantes sinunggoto kagung pakurmatan dumateng panjenenganipun para pengonjong temanten kakung sumawana putri ingkang dahar kalinggo mutan atas mboten kecukupan dumateng grup sholawat robana ubi ingkang tansah kawula hormati dumateng panjenenganipun panganten saringgit ingkang bahagia ngeneri ulonan panjenengan punika anamu jejeripun titah limrah titah suwanta titah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Mirah pramila saking punika tiyang kawula langkung rumiyin mujakono puja dalam puji syukur sandhaping perpatan dalam Gusti ingkang murbeng dumadi nenggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kersa maringaken mapinten pinten kaematanipun saha karahmatanipun dumateng kulawan sedaya katitik nikmat saha rahmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang pun paringaken dhateng kulawan panjenengan wonten saha punika kulawan panjenengan wagem tempar manunggal wonten ing menika majelis kanthi ginanjar wilujeng tansah boten manggih alangan sundal punapa pramila sumangga raos syukur kita idolakan mawi wonten kang tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat dalah salamipun monggo mugi-mugi tansah kajiwa kasaliro dening Gusti kaning jagat sesekaring bawono dan inggih junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kulawan panjenengan sami ngantu-antu syafaatipun wiwit saking menika saat ngantos dawuh menika kiamat amin Allahumma amin. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang sanggung mestuti dumateng bapak yamin kautami. Tuhu linempat lain betuko sahabat tinebihna saking kulak sare kira duni miwah saliring sesenju ini tiang kaula kapeksa cuman roko kumawani lumarap sumedho atur wonten ngarsa panjang saya satemah hanyarui kamardikan panjenengan alit hanggel genyo panjenengan katemben ico-ico wawan sabdo nenihe awratipun amestuti jejibangan ingkang supados ngendikani saking dawuh pamunutipun bapa pramono dalah ibu ingkang supados sepisan ngaturaken kesugengan soho salam talenipun bapa pramono dalah ibu mugi katur wonten ing arsa panjenenganipun bapa Haji Abu Nasirin dalah ibu kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dungka purut kami nuhoni rantamanipun acara ingkang sampun gumolong bilik ingkang kalisipun poro priyawabung genyo sangyo badya mangun berpisanan keparengon yang kaulah ngelarapakan suwanipun temanten putri ingkang asesili Gendro Ayu Rinawati putra putripun Bopo Pramono telah Ibu Soipa ingkang lenggah di dalam wonten ing dusun Sempuh Desa Karanganyar Kecamatan Bindusari Kabupaten Magelang. Anange panjenenganipun Bapak Pramono dalam Ibu anamung jumeneng ing karsa yenira nindakaken dawuh ing panganten sarimbit karake cekaring Bapa Mulya Hamilah Putra Maharja Sini mugi tansah winengku ing sukolan basuki. Hamba pilih sambut daya ikut sampun sameto langsa toto bebasan pindo ulang sari mungging rampadang keparengot yang kaulah ngaturaken putra temanten putri kanthi krido lumain asto ugi kanthi sinerakan joyo joyo dribantoro widodo mulya ingkang cinejo kanthi kula wau sampun kaijabaken soho kadhumaken miturut adat wibilan widono ingkang sampun sinengker kening poro ini sepuh hanangi saestu dhatusna kawuningan sinaosa putra temanten putri punika sampun akhir dewasa nanging tasih kathah sanget kekiranganipun langkung-langkung ulah tatane pomah bali pomah tasih sanget anggujiwani pramila saking punika mugi kepareng panjenenganipun Bapa Abu Nasirin telah Ibu paring panggula wekdal dhateng lare punika murih dados lare ingkang sae lare ingkang gadhahi tanggel jawab dhateng garwa menggahipun dhateng keluarga. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, hamba pilih sasampunipun parihargan punika pawiwahan punika sasampunipun parihargan punika paripurna tiyang kawula sumrambah sanak kadang pangayaping temanten putri teras badhe nyuwun pamit ugi nyuwun tambahing pangestu mugi lampah kula sarumbungan kalih saking pringgo bayane margi semanten ugi apabila sasuwanipun kawula sumrambah sanak kadang pangayaping temanten putri kirang tata trapsila bebasan basa sakecap ukara sarumba ingkang sami nalisir saking leres ingkang sami nerak saking subasita yang kawula ingkang tansah nyuwunaken mugi para rawuh kagung sumawana putri kersa bedah tambah ing samudra nyempyakaken jalan ning pangarsane. Semanten ugi ingkang pemandut dhateng diri grabetin kawula amin nangka talang basa saking panjenengan Bapa Pramono kirang tata trapsila mapan kawula tiyang judul asoring saking sakmukawis pramila saking punika saestu pribadi kawula nyuwun sih lumutring samudra pangapunten dhateng panjenengan. Akhiripun kawula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun kawula nuwun wekdal kita mundhak dhateng kathah pramila.